Matur nuwun. Kula tampar utawa Pak Dianom Surata Suwargi paring judul ya kuwi Nyidra Asmara ya, Mak. Pancen kaya ngono kuwi. Luar biasa elok. Ya, Ya saiki digebrak ngaturake lelagon ala kekinian. Ya nadyan rada lawas sithik. Ayo. Sing nembang sapa? Coba aku tak nyuwun karo Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Main berdiri ya. Berpacu dalam melodi cublak-cublak suweng. Yo. Siap, Nduk, Winong. Pak, mati ya. Alhamdulillah sehat, Pak. Alhamdulillah. Kegiatanmu poso ngopo ae? Kegiatannya puasa, nge-gym. Terus bersih-bersih rumah. Terus kuliah. Terus main. Terus luar takjil, ngabisin uang. Wes gitu tok, Pak. Oh iya, apik kuwi yang sampe nyumbang takjil ngono ya apik. Kok Dan nyumbang? tradisine wong Jawa kuwi lho. Waton enek takjil, terus ana Jumat berkah, enek wong genduren. Kuwi janjane wong sak Indonesia wareg kabeh tanpa MBG wis jalan bisa. Ayo. MBG makan bergizi gratis. Tembung gratis iki ngenyek karo rasane para kawula. Kok iso gratis? Wong kuwi dhuwit pajeke saka menungsa, saka rakyat kabeh sing diunggahke ning pemerintah banjur dibalekke ning para kawula. Ngono kok iso diarani gratis iki lho. Nggih napa mboten Pak Bu? Nah niku. Ayo, ngene kudu dipenggali aja nglarani atine wong cilik. Sosok ana bantuan nggih wong cilik kae dudu bantuan. Kae bantuan nggih wong miskin kae dudu bantuan. Anane wong-wong ki do miskin, mergane sing dhuwur dor perayaan dhuwit do grogoti bondo negara. Yen kabeh mlaku apa mestine ora enek wong miskin ki ra ono. Iya to, kaya ngono. Racake mesti sejahtera kabeh. Iya. Mula ya bab kuwi ben entuk kawigaten. Ngono kuwi. Poso wae ngatasi rata-rata muslim ya MBG tetep metu nduk. Ayo. Jare kon sing ra Islam engko mangane karo ndelik. Yen sing poso go mulih. Anakku tau nggo mulih kuwi makanan MBG. Teko omah ya ampun, gedange nganti kaya uta-utan. Lah ya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Tur akeh anggaran yang dipangkas termasuk ADD anggaran dana desa kuwi saiki dipangkas akhire akeh wilayah-wilayah sing do ora gelem nanggap wayang mergo ora duwe anggaran yen nganti desa-desa ora wayangan akhire sing mrongo senimane nggih napa mboten ayo ngono kuwi iki rata-rata iki pancen sepi kabeh ya sepi kabeh wis tak pantau dalang kae biasa dalang kae biasa awake dhewe rada mending lho. Ayo. Bersyukur. Ayo ngono kuwi. Nduk, Birgita Ayu. Nggih, Pak. Selamat malam. Selamat malam. Jenengan ora muslim ya? Mboten. Poso niki ya. Mboten, Pak. Kok jenengan mboten tangket Pak kegiatan iku kok jenengan pilih kasih Winong mau ditekoni kegiatane apa? Ngono-ngono kuwi. Oh, dikira monoton. Iki takok kegiatan kuwi. Ya ben adil, Pak. Jenengane pemimpin nek sindene ngadeg berdua iki tekonine sing padha. Oh, ngono. Yo, tanggapan. Jenengan lho, Pak. Niki kan tasih anu to, Pak. Bulan apa jenenge? Ah, iya.